jagung randuwe untu Mbah Sagung nyonatke foto Itarak campur sari diamput dietet-etet Sinoman aku. pripun Asem tenan. piye ora ya wis disiape kok nyenengke foto kok Lah wong Sinoman terus iki ledek kon bayari aku. Ya, bakrok rasa isin. Campur sari telek. 200 genah 200 bamu. ora sing khusus ge Sinoman Iya. pripun wis pokoke ujug iki seneng-seneng Ya, matur suwun ya. Wis aku wis mumet aku rasane wong-wong wis. Ya. ya oke buka Melamele kowe ra ngerorgo iksak.